ar nyinggur wiwitane nyingkar lingsem yen ke mutan lelampahan kang kahuri tresna tulus najan engko buk asmara bawane Pak Sukar niki wakilan Pak Sukar niki mengke lek enten kletune nggih pun seneni lho nggih. Lah niki dipun terusaken kalian Pak Wakit. Apa iki jala iso? Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo leret. Ayo to Les. Gak kebak tulisan warna abang tondo isih rawan jangange kubuk asmara biyen kae kanggo antum abote ketaman asmara kae nyimpen pati kanthi besok ora bakal lali sekali. Terima kasih. Nggih, Bu Guru. Aku tak marani iki. Minggahipun wengi ing Trenggalek. Nggih, matur sembah nuwun. Cedetan sajroning ati luntur saya merati aku kowe anak tresno mergo ning kubuk asmara Kela Production Puspitanada
Ayo ayo Sinten ingkang nyuwun podang kuning? Monggo ngersakaken podang kuning. Esuk awan ning omah wis ora krasaan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng suwe anggonku goleki ora krasa awan nganti bengi ayo nduk Yen nganti seje sing nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang kekancangan tak rindik saka kadongan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan wela kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe atiku kombe seret tirang tak sawang tambah manis ati bunga yen kelakon dadi bojone ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora meneh atiku tak sayang tentrem tak sranani sono pikat pulute bendo cendelan ning kamar sepitin tremong keprungu tumetesi banyu ing padusan aku sendening baturon kok aras ladiku kanthi siyek tresno
sasat nelasi atiku sing akeh batasan udan kang nyirami pategalan gareng nalikane pajareso nyumirat madangi parade Trenggalek anget tak rasa kaya